Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah serta Bapak lan Ibu Guru ingkang satuhu luhuring budi. Mugi mboten kesupen rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin sami ngaturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala ingkang sampun kepareng paring kesehatan jasmani lan rohani sehingga kita saged ngumpul ing dinten menika sing kanthi berkahnipun. Ing kesempatan niki kula badhe maturaken babagan virus corona. Kados sing saderek mangertos, sakmenika negara Indonesia lagi berjuang nglawan wabah virus corona. Virus puniki minangka jenis virus anyar ingkang nyerang saluran pernafasan lan menular saka udara. Tiyang ingkang sampun ketularan virus puniki mboten nuduhake gejala awal, amargi virus menika gadhah masa inkubasi kali minggu. Nanging saged nulari tiyang sanesipun. Dados virus menika saged nyebar kanthi cepet ing masyarakat. Pemerintah piyambak sampun nerepake PSBB lan ngewantos masyarakat supaya tetep ing griya mawon selami masa pandemik virus corona niki. Supaya saged neken angka penyebaran lan nganjuraken masyarakat supaya nerepake social distancing. Mulane ayo padha tetep ing griya lan ora ninggalake griya yen ora penting banget. Yen butuh banget medal griya, gunakake masker lan wisuh kanthi sregep lan jaga jarak saka wong liya supaya saged ngurangi resiko penularan sehingga wabah iki bisa enggal tuntas. Punika sing saged kula sampaiaken menawi wonten kelepatan kirang langkunge kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.